tombo kemawon menika. Bisa. Dados ingkang caca menika mboten wonten. Mboten wonten. Jagal. Terus pundi sinuwun. Wis tentremno penggalihmu Yayi. Kowe kudu manut panemune Bapa Durna. Lajeng serananipun saged tentrem negari Ngastina, langgeng putra Pekenira Jemrinata wonten Ngastina, setanipun Kadang Pandhawa. Gampil nyernaken Kadang Pandhawa, Bapa Durna langkung rumiyin gayuh pejahipun Koko Prabu. Bathara Kresna saged angsal damel menapa mboten. Pangestu dalem angger Prabu angsal damel. Sinaring kula dumugi negari Ngamarta badhe mejahi Bathara Kresna Kadang Pandhawa kekes daya. Mboten wonten ingkang wonten wangsulan. Bathara Kresna lajeng kula pejahi tek pejah kelintek. Bathara paling pengayoman dhateng kula. Durna tak turuti patine Kresna ning liar gawa kuwandane mesti repot. Wonten gendaka tiban. Kuwandanipun Bathara Kresna kula singetaken wonten salebeting gendaka. Menika gendaka kencana ingkang kula aturaken. Kirang pitados atur kula atur mundhut priksa ajarya priksa sedaya kawontenan menika. Menapa kepala estu Paman Arya ngendikanipun Bapa Durna. Nggih. Sampun cocok sedaya. Sampun. Mboten Dura Bapa Durna. Mboten. Koko Prabu Bathara Kresna sampun pejah. Inggih, wau. Kirang prisa sakniki. Ajarya niku aturan pun semendhe lho. Kok nggih wau kirang prisa sakniki. Lah wau pejah niku sakniki nggih mati napa wau mati kok sakniki urip. Mboten nonton wis mati kok urip meneh. Mbok menawi saged kok nggih. Tiyang niku lak becik sing semendhe kok nggih. Nek iso mati nggih syukur, nek mboten kirang prisa. Tiyang wonten salebeting gendaka kula mboten sumarep. Yai Gertopati, kula ugi mangertos piyambak. Koko Prabu Durawati pejah dipun singetaken wonten salebeting gendaka kencana. Kados pundi Koko Adipati? Prayoginipun Yayi kula aturi nyatakaken kabikao tutuping gendaka kencana. Kados pundi Bapa Durna upami putra Pekenira sedya nyatakaken. Monggo. Prayogi mangke menawi sampun kapundhut kuwandanipun Nata Durawati Bathara Kresna. Lajeng dipun besem wonten madyaning alun-alun. Awunipun menika mangke kangge srana kantreman negari Ngastina dipun acaraken mubeng beteng negari Ngastina kalis ing ngomah boten wonten sambe kala. Yen mekaten kula aturi maringaken sedya kula bikak. Sesaking rananggana rananggana magawe gelar. Katri kumulung mangrempak ing waja Kuruta kure kakiri-kiri Rananggana magawe gelar magawe Tiwasan Bapa kula mboten saged. Oh, mboten saged. Inggih. Tes pundi ta wakne nutup penjaga kaya kencenge rajaman. Lah bangar dibuka ora kena. Kados pundi Koko Adipati? Yayi Prabu kemawon mboten saged menapa malih ingkang raka. Prayoginipun Dipun sumanggakno Paman Durna. kados pundi Bapa Durna? Daya-daya putra Pekenira mangertos buktinipun kuwandanipun Koko Prabu Durawati.